Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah, ingkang kula hormati Bapak lan Ibu Guru, ugi rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Maha Kuwasa ingkang Maha Agung, awit ing wekdal menika kita taksih pinaringan karaharjan saengga ing wekdal menika kita saged makempal. Kula saha wakil saking kelas 9 ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu Guru awit saking sih katresnan anggenipun gulawentah dumateng kula lan rencang-rencang saengga kita saged ngerampungake kewajiban ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan SMP Purnama Setunggal. Kula lan rencang-rencang naming saged ngaturaken pandonga mugi-mugi amal lan kasaenan Bapak Ibu Guru pikantuk piwelas saking Allah Subhanahu wa taala. Tansah pinaringan kawilujengan, kasarasan lan katentreman saengga kita saged gulawentah dhateng para murid ngantos paripurna kanthi biji ingkang sae. Dumateng Bapak Ibu Guru lan rencang-rencang sedaya, kula ndedonga mugi tansah pinaringan rahmat Gusti Allah. Amin. Sana cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.